Sagungi Prabu Kagung Sumawana Putri Ketan Bawa Sampun Kapiar Sob Sani Banyumasan Karapanipun Sekar Wijaya Ingkang Sampun Paripurno Ngancik lakon-lakon Sa Lajengipun Dumateng Mbak Ari Kawula Aturi Jumeneng Sepotipun Mas Milu cendalu Mbak Ari Milu cendalu Mas Gito Sampai sehat ge. Alhamdulillah niki seger Mas. Seger dong. Nun sewu niki tukang shooting usul mawon niki. Usul kepripun? Mohon perhatian. Pengumuman atau mohon perhatian bagi yang memiliki mobil R3 nomor polisi R8484HP supaya mundur dulu karena yang depan mau keluar Suroto tamu dari tuan rumah ini. Niki monggo sing kagungan mobil R3 R8484HP. Mohon mundur sebentar. Iya, karena ada yang mau keluar. Mali, mriki tempeni. Oke. Tampani. Oh iya iya. Oh niki. Oh nyuwun lagu. Oh, mbok pengumuman maning. Mbok pengumuman maning upaya satu. Pengumuman satu saya mau ini semuanya pengumuman bae ora apa-apa. Oke. Satu. Pripun napa malih mundutan lagu napa? Panyuwunan saking Bos Mekarjaya Motor Sidaurit minta lagu Banyu Langit tapi kurang N Banyu Langit. Banyu Langit. Nggih. Yeah. Saking Mekarjaya Motor. Mekarjaya Motor. Nggih. Rezekipun iki 100.000. 100.000. Nggih pun dongaaken Mbak Ari. Mugi-mugi niki saking Bos Mekar nggih diparingi kathah rezeki nggih. Nggih, amin. Panjang umur. Amin. Monggo Bu sing pengin panjang umur nyatusan monggo. 50 turun jane, Bu. Dene kenyang kok kuwi 150 turun. Nggih. Niki hajatipun niku napa, Mas? Wali Matul Kitang. Oh nggih, adik ingkang dipun hitan mugi-mugi dados lare ingkang saleh. Amin. Sanget mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh kekalih. Amin. Amin. Niki mundutan wonten Banyu Langit wonten tembang kangen nggih Mas nggih. Nggih. Ajeng diparingi napa monggo sarangan kanca-kanca Sekar Wijaya. Kabeh. Tembang kangen riyin. Oh nggih monggo. Kayak penyanyinya ada sih kesasar si Cina. Oh, gitu Mbak Ferry, gitu. Gitu mangke. Jere perawan tuh dua anak ini. Anu titipannya tanggaan ya, saya ingin nonton. Perawan kok anak ya? Pengen nonton.
Go. Penontonnya luar biasa nih Mas. Komplit. Wilu cendalu nggih, sedaya mawon nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik sedaya mawon ta nggih. Nggih. Yo Mas langsung rek bae apa? Sarangan Sekar Wijaya monggo. Kale nenggo Mas Uli Nuha. Uli Nuha. Jere ora uli sing tipis, Uli Nuha. Rawuh. Thank you.
Piarso Mas Gito. Monggo kalajeng kanca-kanca sanesipun nggih Mas. Matur. Sami-sami pinarak lenggah kanthi mardikaning penggali Mbak Ari. Ucap Komja. Lagon sak lajengipun inggih menika panyuwun saking Bos Mekar Jaya Motor saking Sidaurip ngersakaken lagon Banyu Langit. Dumateng Mbak Wati kawulaturi jumeneng sesi wonten wekdal sepindah malih niki. Dalu Mbak Wati. Nggih, Mas. Nggih, sami sehat nggih. Alhamdulillah. Bablasan saking pundi pernah? Mulai saking griya, Mas. Pernah. Kita bablasan boten nggih. Singgelan terus nyanyi campur sari. Sinten? Panjenengan. Nggih, singgelan pengriya nggih. Monggo. Nggih, niki minangkane pamundhut saking Bos Mekar Jaya Motor. Bos Mekar Jaya Motor. Bos berarti gedhe ya, Mas. Nggih, tulisane wonten Bos Mekar Jaya Motor niki ampun dikirani. Sampun depeni satus nggih, mugi berkah lancar rezekine. Amin ya rabbal alamin. Monggo, Mas. Banyu Langit. Nggih, Banyu Langit. Angin, angin sing dari doa ini.
Thank you.